Ya Allah Gusti, kok ya akeh men cobaan aneh-aneh. Wingi ana bakul dawet fiktif sing jarine dodolan ning pitu telu. Padahal sekitaran pitu telu iku ana emong dodolan mebel. Masalah wis beres, saiki ana Mang Dadang sing ngakune mewakili Aremania di acarane Mata Najwa. Ngaku nih mau wakil Aremania, tapi kok omongannya agak seblunder. Giliran jerami dibully, latih klarifikasi. Halah, jane wong iki sapa sih? Lek ndek igene sih MC kawinan, tapi kok iso mewakili Aremania? Iku piye ceritane? Aku mewakili Aremania, tapi omongannya ruwet koyo bakul dawet. Sik. Ojo-ojo dawatiku Dadang ruwet.